Het iki cedak masjid. Lho lak apa? Aja dawa-dawa. Sing penak. Jarene sing penak sing dawa. Wow. Suwantene. Iya Deng ya. Iki ki aja horor. Horor piye ya iki sing marahi kok. Asline ki ora rusuh. Ning gur panemumu kuwi lho jane. Lho pakemmu aku yo nyandak ya apa eneke. Ora cetha. Masa aku. Duk rak ngono Kowe kuwi. kaya ora ngerti karaktere Dani nang kene. Yo nih. Mangga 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 mangga. Iya. Mangga